Joko Prabu. Oh. Turun Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon kenya ilang memanise wadananira layu gumel kucemrah maratani marang sariranipun oh Joko Prabu kenging menapa paduka nigakaken dhateng ingkang rayipun Jaka Pitana sekawit Joko Prabu asring paring dawuh bilih sugeng paduka badhe ngayomi sawetahipun dhateng Jiwaraga kula parandene paduka lincat ing janji Joko Prabu. Oh, Yayi. Sampun ngantos klinting pandhak Yayi Prabu. Kula kantun batan sapata. Kurawa ludes keles. Sedaya para gedhing manggalaning kewuh ngemasi wonten ing pabaratan Jaya Binangun. Nanging tekad kula boten badhe mendha. Saupamiya paduka Joko Prabu sampun tega dhateng ingkang rayi. Tekad kula sampun cetha bumi Ngastina. Badhe kula kakahi kanthi tetes sing getih kula ingkang pungkasan. Oh, Yayi Prabu. Nggih. Paduka mboten kaijenan. Wonten pun Kakang Mandura. Dasaripun kula ngraosaken perkawis ingkang kirang adil inggih sabab saking Yayi Prabu Narayana. Mangmajeng palagan mangrampungke Bratayuda niki kula dombani Yayi Prabu. Wis cetha ngingringane. Wis genah undraning perkara. Kresna, ora susah muni seklimah rong klimah, aku wis ora kepengin ngrungokke gunemu. Koko Prabu. Kula nyuwun gungging samudra pangaksami. Ora eneng gunane. Lho apa pengestoni kowe? Aku mbok singkirke. Mbok apusi, aku mbok singkirke ning pertapan Grujukan Sewu. Anggepmu apa? Mbok gawane anakmu lanang Setyaka. Ning jebul gerangane karo anake yo padha wae. Kacange mangsa ninggalo lanjaran. Wong tuane tukang ngapusi, anak-anak itu tukang ngapusi. Kowe ngapusi apa? Aku ora tau ngapusi, kok muring-muring. Ya semen. Kula mboten nyingkiraken paduka. Nyatane wis genah, ora susah koken gunem tanpa guna. Aku ora kepengin sapejagong karo Ratu Ndrawati. Kae rak dulurmu tuwa. Iya dulur, nanging perkara-perkara. Endi sing bener, endi sing luwut? Cetha sing salah Yayi Prabu Narayana. Oh nggih. Nggih sampun. Mahe tetela mekaten sak mangke ngaten kemawon. Menika sampun dados pungkasaning Bratayuda nggih namung kantun ing dinten menika.
Yayi Werkudara sampun sawega namung kantun Yayi Kurupati kados pundi? Yen kula sagah. Kula tonto tetaunan saged kula ngokop Getih Werkudara, kula mboten gigrik. Bagus. Tak dombani Yayi Durudana. Nggih. Ora usah dirembuk akeh-akeh, ndang tak juwatose. Kepurukan kena. Koko Prabu kula ingetaken sepisan malih tetep lenggah wonten ngriku menapa wonten mriki. Aku ana kene. Tegesipun menika Koko Prabu tetep lenggah wonten mriku ndombani para Sata Kurawa. Mbok arani kepiye karepmu ning aku ana kene? Menawi mekaten adepanipun kalian Narayana. Iya. Waniya. Waniya, dulur-dulur. Dulur nek pancen luput ora patut dibekteni nggo apa. Koko Prabu menika wonten Ngastina rak sanes Kurawa. Dudu Kurawa. Ning kowe melu Pandhawa ya dudu Pandhawa. Nggih. Kula sanes Pandhawa, nanging kula bata ing Pandhawa. Paduka sanes bata Kurawa. Dudu bata nanging saiki bata Kurawa Serana, bata saiki Baladewa. Menawi bata menika kedah katetepaken, ora ana sing netepake, awakku dhewe. Nek ora entuk dadi bata ya aku bantu. Menawi bantu menika wonten ngajeng napa wonten wingking? Bantu. Yo sing arep kowe. Wah, kula nggih mboten wedi. Werkudara sawega. Iya. Sing tak enteni kowe le. Ora usah kokian cangap hayu. Ngajak pirang taun tak lateni hilang nyawamu.
Woi. Woi. Wah. Wah. Woi. Woi. Wah. Wah. Ya. Wah. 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 Bongko kowe. Kage tangiyo kowe. Kakang Suyudana. Oh. Wulara. Kowe wong mejenun. Kowe wong bodho. Kowe rumangsamu menang. Kowe goblok. Koko pen bumi Ngastina aku wis mbok pupuh ngletak kaya ngene ning aku durung mati. Kowe dialem-alem karo wong sak donya. Jarene Pandhawa ki satriya utama, satriya suci. Kowe wis mongkok dialembana kaya ngono. Nganti kowe dadi wong ugungan munggah ompakan. Apa rumangsamu kowe iki anak ing Paman Pandhu dudu? Mbokmu Kunthi kuwi duwe aji pamling iso nekake dewa sapa sing dikarepake. Nekake Bathara Darma. Terus anak-anak Puntadewa sing klular-klulur kaya cacing kuwi. Nekake Bathara Bayu duwe anak diapurmu. Isih urung marem ngrawuhke Bathara Indra duwe anak Janaka. Urung rampung uga nekake Bathara Aswan lan Bathara Aswin anak-anak kembar. Tegese kowe kuwi anake wong wedok pelanyan,
Wah, kemelek. Jangan Berkudara Trayoli dudu karepe dhewe. Yayi Drudala wis rubuh kaya ngono lah kok dadi mbok polo gantang kaya mala kewan. Aku ora trima. Lereno Berkudara. Yayi Prabu. Yayi Prabu. Wah, Trayoli binatang Berkudara. Ayo aja wingat mungsuhmu Baladewa. Amuk Surata Devrata ingkang mungsuh bodho. Iki ngopo ta wong iki? Kowe iki ngopo Werkudara? Dikepenakke. Angedu wong gerang kuwi lukmu mulang kaya ngono kuwi. Iya. Jarene Satriya Prawiratama ana mungsuh wis rubuh ora duwe daya isih dipolo gantang kaya kewan. Iya. Menika lampahing karma. As kambul karma apa? Ora iku karma. Wah. Aduh Yayi Prabu. Tananira layu kumel cemrah maratani. Aduh Yayi Prabu Paduka dados kados mekaten. Oh Dewa, Dewa. Aduh. Sampun boten gatra manungsa malih. Dipun asap dening Werkudara kados netra Paduka Yayi Prabu Mendala medal sedaya. Kula mboten mentala nyipatian.
Senajan wis ketok kaya ngono nanging kuwi durung mati. Wis dirubung laler kok. Durung mati, durung. Peret nyawane Kakang Suyudana. Iya wong pancen wong culika iya kaya ngono. Coba golek ana. Atine Yayi Duryudana isih kesrimpet bapa pamane. Merga dikepiye wae sing nyengkakake dumadine lakon kaya mengkene iki ora liya ya mung Sengkuni. Sengkuni mau wis mati apa isih urip? Petro, Nun. Sengkuni kan rene. Nang endi ki mau? Ga. Kula tiyang sae. Kula tiyang suci. Boyo aja didoni to, kajenge rek. Sengkuni rek. Untapno patine, cemplungno tutuke Duryudana. Aduh. Aku